Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pecinta Turos, juga pecinta Sultan Mataram yang dirahmati Allah Ta'ala, kita akan melanjutkan yaitu kajian kitab tasawuf, dalam hal ini kitab Minhajul Atqiya. Pada kajian keempat ini kita akan membahas yaitu sebagian daripada wasiat Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada para nabi dan rasul, sekaligus wasiat ini adalah merupakan wasiat dari para nabi dan rasul, para ulama kepada kaum mukminin, lebih-lebih kaum salik. Di sini wasiatnya adalah supaya kita yaitu memperhatikan tentang takwa. Jadi takwa itu artinya adalah kita merasa takut kepada Allah Ta'ala, melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangannya. Itu takwa. Dan supaya kita memperhatikan supaya kita tidak terperdaya dengan yaitu bujukan hawa nafsu dari setan. Karena bujukan hawa nafsu dari setan yang akan membuat kita celaka dan akan berakhir dengan mendapatkan yaitu siksa dari Allah Ta'ala. Baiklah, kita bacakan kitab Minhajul Atqiya halaman 29 sampai 30. Bismillahirrahmanirrahim. Ngendika Syekh Nadim, takwa li alihi madaru kulli sa'adah wattiba'u ahwa ra'su sarohabailah. Ana dine wedi ing Allah lawan miturut perintahe lan ngedohi cegahe iku dadi dasare saben wong kang pinaringan bejo ing dalem pungkasane. Tegese bisane hasil saadah iku kelawan sebab takwa Allah Ta'ala. Ana dene manut ing karepe hawa nafsune iku kepalane alane kalane setan. Tegese manut condonge nafsu lan demene nafsu iku ala-alane kalane setan. Maring anak Adam, yakni artine setuhune sejane Syekh Musonef ing dalam iki nadom iku martelaaken wajibe wong mukmin lan dasari iman lan taat lan yaiku takwa Allah Ta'ala. Kaya dene wajibe bocah umur 15 tahun iku arep ngaweruhi aqaid 50 lan yaiku dadi dasare mukallaf krana ora sak amal mukallaf kabeh yen durung ngaweruhi aqaid 50 mongko nuli ngaweruhi furu'us syariah saking toharoh, salat, siam sak piturute. Semono uga wong kang wis persifatan iman lan taat ya ora sah lan ora sampurna yen ora kelawan takwa Allah. Kadidine ora bisa kokoh gedung yen ora kelawan
lan yen ora klawan pandemen semono uga ya kinaweden rusake iman lan taat. Yen ora klawan takwa Allah mongko dadi ana takwa Allah iku dadi dasare saben-saben saadah lan dadi pandemene ing dalem saben-saben saadah. Mongko sarene kaya mengkono mongko dadi perintah Allah Ta'ala maring para anbiya, para mursalin lawan kasuprih takwa. Semono uga ya perintah para anbiya, para mursalin marang kaume purih takwa. Lan kaya mengkono iku perintah para salafus sholeh marang kholaf lan perintah ulama marang awamul muslimin. Kabeh kasuprih perintah takwa Allah Ta'ala. Demikian kajian pada saat ini, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.